badhe ngerti kok tiba teng alun-alun. Dek Pate, pripun? Mboten kanthi kanyono-nyono ketoke wau ya ayem-ayem mawon. Kula sowan wonten negari Ngamarta niku kula wis nolengi wonengen mburi ngarep wis kula teliti kabeh. Nggih. Mboten nonton Setyaki, mula nek kula omong ya rada ngawur, rada sura. Dadi dukane anak Prabu Ndarawati kula padu asma Prabu Ndarawati. Sampeyan niku padu alih sinuwun Kresna. Nggih. Padha-padha ngelmune, padha-padha dhuwure. Padha-padha prigele, padha-padha cucute. Nggih. Cucut niku terus omongane cepet. Oh, nggih. Rika duwe bahan, kula ya duwe bahan. Wis pokoke rame banget. Mboten kanthi kanyono-nyono enten Nayaka sing brubut mlayu saking mburi. Kula dijambak, dilarak teng jaba dijotosi. Sapa sing wani njotosi sampeyan? Setyaki. Setyaki. Nggih. Pripun sampean kok wau kok takon sapa sing wani ngeras sampean terus bareng kula omong Setyaki kok sampean ya pucet. Kula ya rawani. Kurawa. Kurawa sing melu ning siji. Lho. Kurawa 100 niku sing melu mek siji. Nggih. Sinten Dewate? Durmagati. Sing liyane Do ijen. Kartomarma. Awake rada ra penak. Dursasana. Dursasana untune lara. Citraksi. Citraksi ora ana kendaraan. Napa wis melet-melet kabeh Kurawa niku? Nggih. Edan. Oh, saonane Dipate dinggo melengkapi struktur pergelaran. Oh, nggih. Ora ketang dela perang-perang. Perang pokoke Setyaki kudu dijotosi, kudu diajar. Nek Kartomarma iso ngajar karo Setyaki, oh, nyuwun apa kula paringi Dipate? Ma Kartomarma wonten timbalan. Mangkata kene Isada pan Sarawa Paduka Bapa Penemban Durna. Ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken pasegan Panakrami Bapa Penembaning Sukalima. Oh, gondhong bleguduk suwalu gembel, sumorante hawala. Kula nuwun nggih. Tansah pinaningane kawidadan ring Sambikala swanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula. Tebih saking Sambikala. Bapa Penemban katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngamarta. Anak Prabu Ndarawati widodane ring Sambikala swanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widodo sowan kula. Namung kemarin kula ngaturaken pudya pastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersanipun anak Prabu Dwaraka. Inggih Bapa kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Dwarawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Bapa Penemban ingkang putra ing Madukala ngaturaken sembah kula kunjuk. Werkudara Janaka tak tampa pangestune wong tuwa tampanana ya Nger. Ndak gegem dadiake jimat. Inggih Bapa, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Bapa Penemban, katuran kasekecakaken anggenipun lenggah. Bapa Penemban, kasekecakaken anggenipun lenggah wonten ing Datu Praja Ngamarta. Oh iya nek kula sedewa tak tampa. Wis ora kepenak nggonku sowan ning Praja Ngamarta dina samengko iki, Nger. Pinten tangsen? Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, Bapa Penemban, keparenga sak mangke kula nedya nyuwun mriksa menggah menapa ta ingin dados wigatosipun. Dene Paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta mongko boten cecala ingkang saderengipun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna Bapa Penemban ingkang putra ing Ngamarta nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng Sabdatama Paduka Bapa Penembaning Sukalima. Oh, menika ngaten nggih, Nger. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten Praja Ngamarta menika sepisan tuwi dhateng kawidadanipun anak putu kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Ndungkap angka kalih. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Krana anak Prabu Ngastina dinten sak mangke menika sampun nampi sasmitaning dewa. Inggih menika bilih Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Kamulyan. Mongko tumuruning Wahyu Kamulyan menika wonten gandeng cenengipun kan para Pandhawa. Oh, Nger. Mugi andados ing kawuningan. Kula menika mertos kabejanipun para Pandhawa menika sinten tiyang yang mboten mangertos dhateng kabejanipun para anak-anak kula Pandhawa.
Pendak-pendak Pandhawa menika nggayuh kanugrahan, pendak-pendak Pandhawa menika nggayuh wahyu, tartemtu mboten nate gagal. Tartemtu badhe kasembatan. Wongsal wangsul anak kula Janaka menika pikantuk kanugrahan menapa kemawon tartemtu dipun boyong dening anak kula Madukara. Wongsal wangsul para putra Pandhawa nggayuh kanugrahan. Langkung-langkung putu kula pun Abimanyu ingkang saestu wegik babagan olah kanugrahan. Ugi sampun marambah makamping-kaping boyong kanugrahaning dewa. Sepisan kemawon Kurawa menika dereng nate pikantuk kanugrahan. Sepisan kemawon Kurawa menika setunggal kemawon dereng nate ingkang raosaken kados menapa ta pikantuk kanugrahan menika kala wau. Mila ingkang saking menika nggih. Seru sanget panyuwunipun ing Bapak ing Sukalima. Wonten sanipun anak Prabu Puntadewa miwah anak-anak kula para Pandhawa. Dinten sakmangke kula aturi ngawon dhateng para Sata Kurawa. Jernyatanipun anak Prabu Duryudana sampun nampi sasmita dening para Jawata. Menika ateges anak Prabu Duryudana menika dados peranganipun para Nalindra utawi para satriya ingkang dipun keparengaken anggayuh kanugrahan menika kala wau. Nanging kula pitados menawi para Pandhawa ugi nggayuh kanugrahan menika kala wau, tartemtu anak Prabu Duryudana kawon anggenipun nggayuh kanugrahan menika kala wau. Mila kula suwun kanthi sanget kejawi anak-anak kula Pandhawa kula suwun sampun ngantos nggayuh kanugrahan menika kala wau ingkang angka kalih. Kula suwun kanthi sanget, Ger. Dinten samangke paduka anak Prabu Puntadewa keparenga paring cecala dhateng Bapak ing Sukalima. Paring pepadang dhateng manahipun ing Bapak ing Sukalima, srana kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Paringa dawuh, wahyu kamulyan menika mangke badhe tumedhak wonten pundi lan serananipun menapa supados saged gayuh wahyu kamulyan menika kala wau. Menawi anak Prabu Puntadewa menika saestu lair batos mboten awel anggenipun paring dawuh. Oh, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging menawi para Pandhawa menika samangke awel badhe ngaturaken wonten pundi dunungipun wahyu menika badhe mandhap inggih menika wahyu kamulyan. Cetha sanget menawi para Pandhawa menika anggenipun nandur mineh memungsuhan dhateng para Kurawa utaminipun anak Prabu Duryudana menika boten namung lair nanging batos. Dumugi batos. Ketidak paduka mboten saged utawi mboten purun nedahaken wonten pundi dununging kanugrahan menika mangke badhe mandhap. Nggih, ing mekaten menawi paduka anak Prabu mboten keparengaken paring dawuh wonten pundi dunungipun wahyu menika badhe tumedhak. Dinten sakmangke kula sampun lair batos sangenipun badhe munjal trasa paduka anak Prabu Darmakusuma lan para Pandhawa. Kula getun, kula geduwung gadhahe murid inggih menika para Pandhawa. Kula getun nyatanipun Pandhawa menika sampun kondhang satriya ingkang lair batosipun tansah nengenaken dhateng kautaman, nengenaken dhateng kabecikan. Nanging sabab menapa? Namung dipun suwuni dening ingkang Raka piyambak anak Prabu Duryudana supados ngawon babagan kanugrahan teka paduka mboten purun ngawon. Ing mekaten kula sebataken nek Pandhawa menika dadi satriya ngatetaken ati suci bepayung budi rayu menika namung kandhek wonten ing pekabaran. Nanging mboten kababar dados pakarti. Pandhawa menika wong sing seneng nandur wineh kadurhakan, Pandhawa menika wong sing seneng nandur wineh memungsuhan. Menawi paduka anak Prabu paring dawuh babagan wahyu menika tertentu anak Prabu Duryudana ugi nuwun sewu badhe ngrengkuh dhateng para Pandhawa. Ning nyatane dos pundi? Menawi paduka mboten purun nedahaken wonten pundi dunungipun wahyu ateges memengsanipun para Pandhawa kaliyan para Satakura menika sampun boten saged dipun rukunaken malih. Ing mekaten ingkang bapa ugi nandur raos mboten remen dhateng anak-anak kula para Pandhawa, Ger. Kagat resang kapirangu rinangkul kinembet kembet dosa ngreknaning bawana ing nuwun mapunten Bapak Penemban paripaksa kula ingkang badhe caos wangsulan dhateng paduka Bapak Penembaning Sukalima. Nggih, mboten dados menapa jer panjenengan menika pujangganipun para Pandhawa. Pangandikanipun Natandrawati menika sami kemawon aturipun anak-anak kula para Pandhawa. Inggih. Namung nuwun sewu. Pangandikanipun Bapak Penemban Durna ing mekaten menika kala wau kula nuwun sewu. Saking petangan kula kok kadidene pangandikanipun sanes pangandikanipun pendhita. Teka paduka nyuwun dhateng para Pandhawa nanging kanthi sarana meksa kados mekaten menika menapa menika pantes dados pangendikaning Brahmana. Menapa menika pantes dados pangendikaning satunggiling pandhita. Kula nuwun mapunten. Ing nami kanugrahan menika
peparingipun dewa menika ingkang badhe dim tuju menika tetiyang ingkang ateken ati suci pepayung budi rahayu. Tegesipun tetiyang ingkang tansah ngenaken dhateng kautaman lan kesaenan. Perkawis Pandhawa menika pikantuk kanugrahan wongsal wangsul menika boten kok perkara Pandhawa menika ditresnani karo dewane menika boten, nanging Pandhawa menika tansah nindakaken dhateng menapa sampun dipun dawuhaken para dewanipun. Perkara Kurawa ora tau entuk wahyu menika kula nuwun sewu kula aturi nintingi dhateng lelampanipun Kurawa piyambak. Tiyang sak jagat menika sampun ngertos bilih Kurawa menika nuwun sewu nadyan menika kadang nata. Nanging gadhahi watak adigang adigung adiguna nengenaken dhateng kadurhakan nengenaken dhateng watak angkara budi candala. Tumindak saiki mawon dereng nate kok badhe pikantuk kanugrahan menika lajeng kula nuwun sewu ingkang badhe cumandha wonten anggenipun para Kurawa menika kanugrahan menapa? Kula nuwun sewu kula nuwun prisa. Upami wonten kanugrahan ingkang mapan wonten anggenipun para sata Kurawa, kula kinten kanugrahan menika kanugrahan ingkang kesasar. Oh, mangkir piyen, Ger? Mangkir piyen? Lah kok panjenengan paring dawuh kados mekaten menika kula nuwun sewu. Nek ngono pancen sing ora adil menika sanes kok perkara sing gayuh kanugrahan. Ning sing ora adil menika dewane. Dewa sing boten adil, mban cindhe mban siladan kalian titahipun. Menawi Kurawa dipun mban siladan menawi Pandhawa dipun mban cindhe, nuwun pamunten meremban menika malah langkung bebayani. Teka paduka lajeng lepataken para Jawata, nuwun pamunten titah gesang wonten ing alam padang menika ingkang nitahaken para dewa. Sampun pisan-pisan panjenengan menika pantun lepataken dhateng para Jawata. Dewa menika sampun tumindak adil, sing ora sok adil menika namung titahipun. Sing gadhahi raos inggih menika Durga Ngangsa menika titahipun. Mila kemenawi bawa penemban paring dawuh sing ora adil menika dewane, menika kula nuwun sewu, menika sanes pecap pengendikanipun pendhita nanging kula nuwun sewu menika kaya pengendikanipun tiyang uraan. Panjenengan menika menapa lho? Malah ngendika sing ora-ora. Nuwun sewu lho, kula menika sowan wonten negaring Amarta. Kula mboten sowan wonten negaring Dwarawati. Mila kula nuwun sewu, sak kranjang koplak pengendikanipun Nata Dwarawati mboten badhe kula midhangetaken nanging seklima panjenenganipun anak Prabu Puntadewa. Anggenipun paring dawuh kaliyan kula. Badhe kula agem, nggih, badhe kula agem. Pandhita kang kinara wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang susuh angin. Kocap kacarita. Nalika semanten dedreg panggenipun Begawan Durna tuwin nalindring Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang sekawit mapan wonten ing bangsal pengrawit nenggi satring garbu Raden Harya Setyaki ingkang wis datan kawasa ngampah mubal babaling kanepson sigra nglajar nglarak pandhita ing Sukalima medal jawi geger sanggaring para Pandhawa. Setyaki munggah ana ing parapatan nglarak Durna, monggo Durna wi guruku, Durna wi bapakku. Setyaki yen nganti kewakwani gawe bapak kulite Durna bapakku. Gedene gawe cintrakane Durna bapakku, aku sing ora timo. Werkudara. Ora susah Siadi sing ora timo, yen nganti Setyaki mengko gawe kapitunaning bawa penemban Durna, aku sing tanggung jawab. Kresna kakangku ora iso misah. Setyaki karo Durna aja takon dosa aku sing ora trima. Ya pun Kakang kang tanggung jawab rasa kuwatir Yayi. Ya mung ngene. Pun Kakang tak matur ngesani Yayi Aji. Yo, tak supanggahake. Yayi, kula wonten paring dawuh. Dereng kemawon ingkang Raka munjuk atur babagan perkawis wahyu kamulyan menika kala wau. Leres ngendikipun Bapa Penemban Durna bilih Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang Raka ingkang sampun pinaringan sasmita. Babagan wahyu kamulyan lan Pandhawa ugi tinuding gayuh wahyu menika kala wau. Malah kula mboten mangertos babagan kanugrahan menika Kaka Prabu. Monggo kula dherekaken sowan wonten ing Saptawarga.
Kanjeng Hyang Wiyasa inggih Kanjeng Hyang Abiyasa ingkang kinarya lantaran tumedhaing kanugrahan sampun ngantos karuminan dhateng tiyang-tiyang ingkang badhe mbetahaken wahyu menika kala wau. Menawi tela mekaten menapa kula piyambak menapa piranging Pandhawa Kaka Prabu klebet Dimas Werkudara Arjuna tuwin kembar sampun ngantos kantun kula dherekaken sowan dhateng Saptawarga sowan Kang Hyang Wiyasa. Werkudara, ya aku nderek. Arjuna Kaka Prabu kula namung sendika ndederek kembar aja nganti keri. Yen ana nistaken dawuh, yen ana nistaken dawuh. Ya mau aku njaluk Kresna kanggo kudu iso ngrampungi sarta madhangake kana negara Kamarta. Setyaki ngene mulang sarak arep Mulasara karo Durna bapakku. Pisan aja nganti ganti terdah. Ya, Werkudara, kuwi tadi tanggung jawabku ora usah kuwatir. Dimas Werkudara ya budal lawan pun Kakang Jlamprong. Apa Arjuna apa dene kembar. Aja nganti keri. Kaka Prabu kula dherekaken. Kaka Prabu kula dherekaken. Kaka Prabu kula dherekaken. Ngerti kok tiba teng alun-alun. Dek Pate, pripun? Mboten kanthi kanyono-nyono ketoke wau ya ayem-ayem mawon. Kula sowan wonten negari Ngamarta niku kula wis noleng iwon nengen mburi ngarep wis kula teliti kabeh. Nggih. Mboten nonton Setyaki, mula nek kula omong ya rada ngawur, rada sura. Dadi dukane anak Prabu Ndarawati kula padu asma Prabu Ndarawati. Sampeyan niku padu alis nuwun Kresna. Nggih. Padha-padha ngelmune, padha-padha dhuwure. Padha-padha prigele, padha-padha cucute. Nggih. Cucut niku terus omongane cepet. Oh, nggih. Rika duwe bahan, kula ya duwe bahan. Wis pokoke rame banget. Mboten kanthi kanyono-nyono enten nayaka sing brubut mlayu saking mburi. Kula dijambak, dilarak teng jaba dijotosi. Sapa sing wani njotosi sampeyan? Setyaki. Setyaki. Nggih. Pripun sampean kok wau kok takon sapa sing paling nglera sampean terus bareng kula omong Setyaki kok sampean ya pucet. Kula ya rawani. Kurawa. Kurawa sing melu ning siji. Lho. Kurawa 100 niku sing melu mek siji. Nggih. Sinten Dewate? Durmagati. Sing liyane do ijin. Kartomarma. Awake rada ra penak. Dursasana. Dursasana untune lara. Citraksi. Citraksi ora ana kendaraan. Napa wis mayat-mayat kabeh Kurawa niku? Nggih. Edalan. Oh, saonane dipare dienggo melengkapi struktur pergelaran. Oh, nggih. Ora ketang dela perang-perang. Perang pokoke Setyaki kudu dijotosi, kudu diajar. Nek Kartomarma iso ngajar karo Setyaki, oh, nyuwun apa kula paringi Dewate? Mo Kartomarma wonten timbalan. Mangkata kene Iswada pan paman sepuh.
capi-capi. Nggih. Pripun Kakang Durna? Mlayu mawon Pati. Nek sampean ora iso mboyong wahyu kamulyan. Niki nek miturut kula lho. Nggih. Nek sampean ora iso gawe srana patine Pandhawa, niku wahyu ora bakal tememplok teng Ngastina. Wahyu apa cecak? Nggih, tegese wahyu niku mboten mandhap teng negara Ngastina. Terus kudu gawe srana patine Pandhawa. Pandhawa mati ora eneng sing ginadang dening dewa entuk kanugrahan. Nek wis ra ana sing digadang karo dewa entuk kanugrahan, wahyu mesti mapang teng Ngastina. Pun to niku mawon. Nek sampeyan njaluk supaya Pandhawa ngalah, lah mbok ya dikaya ngapa ora gelem ngalah. Saniki sampeyan kudu golek srana patine Pandhawa pripun carane saka sampeyan. Pandhawa mati, wahyu mapang teng Ngastina. Oh, manglega. Kula tak golek srana dewate. Nek wis menang ki mbok rasa sok pamer. Nggih. Edan ta. Gumun lho aku suwe-suwe karo kowe iki gumun lho Setyaki. Gumun perkawis. Kowe iki nek tumandang ora nate didhawuhi mbuh bener mbuh luput kok tindake. Lah iki mau tak takon. Durna kok tok larak ki sebab apa? Nggih. Wantun lan Koko Prabu. Koko Prabu menika ingkang nderekaken kula. Lah iya. Kula menika senopati, bener. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang kedah tumandang Durna wani lan Koko Prabu, kula sing kudu ngajar Begawan Durna. Ning rak kudu nunggu dawuh saka Nalindra. Nunggu sampeyan yo ora dinehi kesempatan. Mula kula nggunakake napa jenenge? Peling. Tempiling raimu sisan kowe. Setyaki kok pelang-peling. Nyatanipun Kurawa sami mundur jebul kula niku wis tuwa. Ning nek temandang ngrampungi Kurawa 100 wis isih duwe kekuatan. Lah iya ya syukur ning sesuk menek wong mungsuhe wis mundur kok gleleng men. Keploki penonton. Penontone sapa? Wong ora ana sing keplok kok. Kula mireng mak pok-pok-pok. Pok-pok apa Setyaki? Wonten timbalan. Pun ngekang bakal budal marang Sapwarga. Nah ingatan kula nderek mesti wae siadi tak kanthi. Lho niki ngestakaken dawuh. Sawisna titianing pun kakange budal marang Sapwarga nderekke para Pandhawa sawawi Koko Prabu kula nderekaken Setyaki. Iya. Onten tiyang kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku patobat. Mula kanan dandang mangure panas. Akeh para sangyaning para baju barating padha nungsang puyang numbuk bentus playune merga ke taman gara-gara. Ana titah pujang goreng ing sowan ning ngarsa ulun iki kaya Begawan Durna ingkang sowan padha raja sak praptamu Kumbayana. Oh lole. Tansah pinanganing kawitatan ing Sambikala Ibu Bathari. Kemareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang abdipun Begawan Durna kunjuk kersa paduka Sang Ibu Bathari. Tak tampa Penemban Durna ora lan pangestuku tampanana. Kula mundhingga jimat paripeh dayana ing kasantosan. Sawise santata nggonmu ngadhep ana wigati apa dene sumengka nggonmu ngabiyantara ning ngarsa ulun. Ulun nuwun sewu Manja Bathari. Sowan kula ngersa paduka Sang Ibu Bathari menika istrinipun namung wale-wale menapa nyuwun kawelasan dhateng paduka Ibu Bathari. Kawelasan babagan apa? Mboten perkawis brana pijes. Duwen derajat miwah pangkat. Panjenengan prisa piyambak bilih ingkang abdipun Begawan Durna menika minangka dados pujangganipun para Sata Kurawa, pujangga negari Ngastina, pujangganipun anak Prabu Duryudana.
Monggo dinten samangke kula menika pinasaran dening anak Prabu Duryudana supados kasembatan gayuh wahyu kamulyan. Nanging mugi kandhasna ing kawuningan Panjapatari bilih wong salwangsul Kurawa pendak-pendak gayuh wahyu menika tertentu gagar wigar tenantuk karya. Dipun sababaken inggih menika wontenipun para Pandhawa. Mergi para Pandhawa pendak-pendak gayuh kanugrahan menika tertentu kasembadan. Karugrahan menapa kemawon tertentu dipun kukup dening anak-anak kula para Pandhawa. Mila saking pangemetanipun ingkang abdipun Begawan Durna, nek Pandhawa isih urip wonten ing alam padang, tertentu anak Prabu Duryudana mboten saged kedurungan wahyu Kurawa mboten saged gayuh kanugrahan. Mila sowan kula wonten ing dandang mangore menika, nyuwun sanget dhateng Pandya Ibu Betari, saged sakmangke paring pambiyantu dhateng kula, supados kula saged mejahi dhateng para Pandhawa. Amargi petanganipun ingkang putra utawi ingkang abdi ing Sukalima, nek Pandhawa sampun pejah. Tartemtu mboten wonten malih ingkang saged gayuh kanugrahan kejawi kanugrahan menika kala wau badhe tumedhak dhateng wayah-wayah paduka pun Sata Kurawa Panjapatari. Putra Pandhawa tata gati Wisraya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Patobat sodhe selikur dina. Begawan Durna. Yen ta kaya mangkono pasang yogya katuju ingin udene. Sawetara wektu wadya balaku para baju barat jim setan mriprayangan lilu banaspati klengklek balung atandak. Lan para dubriksa suwe ora mangan daginging wong Sukerta. Mangka Pandhawa kuwi klebu wong Sukerta mula nggonmu nyuwun pitulunganing ibumu ya kuwi Panjapatari Durga tak lulusake nggih tak lulusake. Matur nuwun Pak Ibu Betari, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging lajeng daya menapa ingkangipun badhe mejahi para Pandhawa? Ora sawedi kangelan. Pulanggana ana dawamu apa? Ibu miji karo anakmu si Pupu Pulanggana. Kowe melu karo Begawan Durna. Manjing ning awake Begawan Durna. Durna kowe caketana para Pandhawa. Tantangan para Pandhawa yen Pandhawa padha murina atine ora trima mbok tantang tumuli bakal nyikara karo kowe ki ora sah tumandang. Pulanggana men metu saka awakmu nyokot lan para Pandhawa yen lumrah Pandhawa si bakal tekaning mati Begawan Durna. Oh, ladal. Matur nuwun Ibu Betari. Nah ingatan ingkang abdipun Pulanggana kula suwun supados panangganipun ingkang putra pun Kumbayana. Pulanggana apa? Ora usah dadak rekoso tumandang golek daginging para Pandhawa. Cukup kowe mancing angganing Begawan Durna. Kanthi watak panglemunan tegese aja nganti katon dening netra wantah. Aja nganti ketok disawang dening sapa wae. Kanthi srana panglemunan mau kowe bisa nyikara marang para Pandhawa sarana kowe metu saka angganing Begawan Durna. Durna ora usah tumandang karya. Oh la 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 dala. Iya ngono ngestake dawuh Ibu Betari terus mangkatku besok kapan? Mangkatmu besok kapan Durna? Oh dinten menika ugi Pandhawa tertutup sirna saking lumahing bumi kreping langit. Mapan ngangganing Begawan Durna. Durna tata ngampetam began aku tata mapan ngangganing Begawan Durna. Aku njaluk pangestu ya Ibu Betari. Sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik Pulanggana. Panalingane lolo macaring ratri linenggak jangkanira kapisananing perang Bratayuda
aning perang Bratayuda lole kenthos walu gembol manyar-manyar juk ning jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ayo, nek wis kaya ngene iki sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Ora usah tumandang karya. Kula nggana sing wis mapan ning anggaku bakal ngrampungi karo kowe Pandhawa. Oh, Pandhawa mati 5 cacahe. Ora ana sing iso nampa wahyu kanugrahan. Dewa bingung. Wahyu tertentu ditampa dening Kurawa apa dening anak Prabu Duryudana. Durna wis kelakon gawe srana Kurawa entuk kanugrahan. Wah, mesti bakal entuk bana prabaya sing akeh. Dunggahke derajatku, dunggahke pangkatku. Oh, latala. Werkudara Janaka tak caketi aja mbok anggap aku wong tuamu. Ning aku wis dadi mungsuhmu. Bagus.